Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga KK Talk. Katak siap. Ya. Jos. Jos menghibur Anda semua. Amin. Tolong sedulur. Ya, dulur. Dulur. Ajak kelalen maring channel-e keluarga kami Subrek. Subrek KK Talk. Cek lalen ya. Iya. Yeah. Wong ngedewek. Wis rombok, kau sanyar ya. Lurae, lurae, lurae. Tolong ge anak buahe di main kabar. Iya. Yeah. Pak Sudin tolong. Ya. Balak, balak kancas sing setahun ora ketemu. Ketemune nang awang-awang subrek terus. Ya. Yeah. Kanggo dulur-dulur sing wis sering nonton videone Gegetok ngono ya. Ke keluargane samene. Ya, iya. Ngono tambahannya nusul-nusul maning biasa lah ya gue ya. Nah, mau sedulur-dulur wis weruh kaose ya. Ki kaos anyar. Amin. Angger sedulur pengin ya. Pengin oleh kaose. Ya. Kaos asli merchandise dari Gegetok. Ya. Nah. Kaos sing apa ya rane ya? Spesial ngono. Spesial edition ya. Top Marsito. Suprek. Ana salah siji. Sing patego hadiah. Nggo sedulur-sedulur kabeh. Betul. Tapi bisa. Pemenangnya kursi jitok. Iya, betul. Pemenangnya si jitok bulan nang buat dunyo orang nanti. Tapi intine carane kayak gini ya. Carane deleng videone Gegetok salah si jine Gegetok terutama engko sing pan di puter nang sawise kiye ya. Di deleng nganti rampung, bar di deleng nganti rampung di screenshot. Bar di screenshot kirim maring Facebook-e Imam Munandar. Ajak lalen Imam Munandar nang Facebook, nang Messenger, nang pesan, di screenshot, ya, di screenshot, terus dikirim maring Facebook kenyong, ya, engko langsung di ajak lalen no, komennya sing menarik, sing apik, pendapatnya apa, kurangnya apa, luwe apa, no. Bukan nggak ada ngomong, bukan luwe bagus-bagusnya pancenya kayak gue. Gue support keluarga gitu, capek. Ya. Intinya ya gue carane. Kurangnya apa ngono ya? Sepisan maning carane deleng video ning nganti akhir, di screenshot, di mei komen, kirim maring Facebook-e Gegetok, Gegetok Imam Munandar. Ngono-ngono tek nilai. Sing tek bales berarti sing bakalan menang. Betul. Sing tek bales menang kok oleh kaos dari Gegetok. Gratis tanpa dipungut biaya apapun. Dan plus iya. Plus kecuali kuota tuku dewek. Betul. Ana tambahane, Rimen. Masuk angin tekrokna ning aku. Iya. Iya. Aku masuk angin kabeh pimen. Krokna kabeh. Saiki wis ana karir tambahan. Iya. Sampingan. Betul. Tukang apa? Tukang apa? Aku bisa ngurut. Ya wis kabeh aja kejawen. Saiki dideleng videone, dideleng filme. Iya. Lucu-lucu yang garing guyu wis pokoke. Ya, mbok lucu boros pokoke garing guyu. Wajib hukume. Wajib halal to. Ya wis ya, dideleng. Sir. Salam. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, anu kesut dhisik. Boleh. Dadi sing menang maju dhisik ya. Oke. Yo. Ah, sem ya. Wes. Topoku akhirku kukuku tekuk akhirku
ini ya. Halo, selamat siang. Selamat siang apa malam? Ya, selamat siang, Bebe. Selamat siang, kanggo mas-mas sing paling-paling blok ketek, ya. Paling ora bagus dewek. Sing lagi mikiri kayu mbuh. Dan ini rumah cuma-cuma senyum pan ngamen yang kayaknya ya. Oleh ora? Yang ngamen, ya be. Sapa wonge sing orang suker uripe anggur-angguran konenteni kayune maju. Ora mei mas. Mas. Apaan uk ya? Ganti lagu bae apa ya? Ya lagu ini kur kuat tok apa rimi mas? Ya wis ganti lagu maning wis. Mumet ya. Ganti lagu ya. Ya wis. Tek ganti lagu. Ngono tek iki set lagu apa ya? Lagu. Oh iya, ya nama maning mas. Nyong lagi mumet orang duwe duit. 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 Gimana pan main apa ora? Oke. Duh, kepelan. Wes, kok malah ngeliline dah. Sampun ben apa ora? Main men ribet iki belok mikir iki belok lak duit manengan main kaya kiye. Ki mbaya mbuh ki jalane ora. Ah, padha duit ora. Main masuk kabeh. Eh, masuk kabeh. Sing emosi kudune nyong malah kono sing emosi. Ana apa-apaan, Mas? Rene masuk kabeh. Kamar ndi? Rene masuk kabeh ndi, Sir? Simen. Masuk kabeh meneh. Oh, nyot layu. Keriput wae ngamen ka. Kowe wae senen-senen. Ono mumet-mumet malah. Ya ben iki. Terus eh. Mau sapa dening ke kentur punak wae. Iku lho. Kok kala-kala kaya mau kaya. Sing ngene lho ora karuan kene nek tapi temenan ya. Hah? Disit. Apa ge? Aku mau tuku muksin. Leh. Ya. Kok sih muksin apa kowe? Kurang arti yo. Oh. Ah, katro lo ah. Nyeti ini jelas now. Apa gue? Biasa. AM. Oh, AM. AM. Eh, ya AM itu apa? AM-annya apa gue? Muksin orang ngerti, ah. AM orang ngerti. Tak jelas nak. Paham-paham muksin. Semenjak kepergianmu, oh sayang. Betul ya. Anggur merah. Maksudnya AM. Wah banget toh. Sip. Guys, mulai. Menggerang. Menggerang sih. Ya cicipi cicit. Rasanya ya gitu, kok kurang rasanya ini ya gitu. Nggak manis. Kenapa sih lah? Semula kandel kau gitu. Oleh mumet ya bro. Ya pada baik mumet. Bocan jaluk susu. Orang dari duit kerjaan itu kena. Bimena reki caranya ki. Semua ngerti mangsa bebes. Ada mumet-mumet. Mangsa sih kebini maksudnya. Wis ngerti semua gak ada menang bebes. Melu aku be. Oh. Beres apa orang menghasilkan lo pak. Ya apa kan delengnya wong sing keren. Siapa ngerti ngok duit akeh. Kalau orang menghasilkan ya. Tenang. Kaya medeni nem ngono ngretekuk bengko sunan kardus aja kaya kuwi lho kaya kuwi yo ora nemen-nemen ya kuwi lho. Wis ana bae wis iki ngerti mangsa karena wong langsung tandet bae ya. Oke oke oke. Wis pokoke mbung kok lah urusane mengko engko lah ya. Dadi nek momen nemen iki ya. Wis mulai kandelem iki bro iki lah. Ya.
Mas, mandek dulu, Mas. Mandek dulu sini. Mandek, cepat. Lagi mumet nih Mas. Nya Bang, nya duit. Nya. Uwi saja kakek nalasan. Nya uwi. Mana jangan goyang aku, gagal lagi. Gogi Bang juga nih. Gua bacok lo. Nya uwi ah. Nya punya yang kayak anjing, kayak kon. Malah jengkelan maning. Ini kalau mau lagi. Pokoknya yang ada anjing. Jalan ke dekat, ke Suprapiting gua aku pes. Udon ini. Suprapiting. Sikatmu. Ke bawah. Naik ke pribun ge aku arep pinter mak motor. Yang gua juga lagi mumet. Gua lagi. Nyung.